Bapak Ibu saha para rawuh sedanten ingkang kinurmatan, dungkap lumampahing titilaksana adicara salajengipun nun inggih lung tinampi tokoh wayang. Dene lung tinampi tokoh wayang punika kaaturaken dening Ketua Panitia Merti Dusun Krajan dumateng Kidalang Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin saking Gunung Kidul. Dumateng Bapak Haji Jumali miwah Kidalang Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin kasuwun jengkar saking sasana palenggahan kadherekaken Bapak Kepala Desa saha Bapak Kepala Dusun. Sumangga. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kinurmatan, wondene adicara ingkang pungkasan inggih panutup. Monggo kula lan panjenengan tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula minangka pambiwara ngaturaken sugeng midhangetaken sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa kanthi irah-irahan utawi cariyos ampak-ampak swaga hima utawi wahyu katentreman. Pengetan Merti Dusun Krajan Desa Tambasari Limbangan Kendal nglenggana kathah lepating wicara ugi kiranging suba sita miwah tata krami anggen kula matur. Kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Kula pungkasi nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
miring ulun kapor-porisan kamar-pengrat mring sahanan ingkang mring kanan sihing tasih mawe buku kang saweko masiring telan iwang kanan mamuju ing wang Ilahi awi kena mastu purnama sidhem Aum awi kena mastu purnama sidhem silat mriyewang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langning mlebes tumaksa stantun lambang Buddha Jinandra tutur katula tetula-tulat mriyah beting parabdya wini sedhong apa prameng niskara karana dudu ing jaman Purwa Gonggo, Gonggo, Pri Gonggo Durga mendak ala sirna pinardi tameng lalata mangga teka busana aning gewita tau renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung sang Murwengkata segebyara dumadining wayang Purwa purakaning kandha narik arunuting basa dongeng puna ngemusa rasa yen linaras caya karaos mulajari amrasa wandi uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani pindhane kaya janmu kang angilo kaca jarweh wis arinakop cak ing carita becik wis kagelar jero pakliran yaiku jatnamrisani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarum nyawang kartika wis kinurba drateng ngawasa sahari ratri angitri pawana perwateking duksina gilir kemandi temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang salpa abad Tetungan tangar temanggar tusine rambun toya Jawa pating krembyah dadu padhanging kutu-kutu walang katoga buron wana yang buron toya dadya beranakan tanpa wicalan padang terang sinar sanggang kernang kang resmar bahani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merenganga lamun kaik siayah andilat-ndilato bumi saya tangu sumurup sanggang arep kuater semublak kanan kineng abang esmu jenara kapur bawan sinaring sangbang basonto tanam lukaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucuk ing gunung kene mulan budanu kasiling marabancana lenggat lenggut nganggo kaya gunung Makudha mega tanpa tawis dangu suleng kawula tasih tinuwarsa wangu kaya buka kan tegal sawangi anglo resna tanam dadi sinambi sendonan sesindenan mikul garu lungune anggir ngraja kayane sawana prambagan Samurwangi sanggang arkasa dangu inggil wis katon melok sinar jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebut yada arebut tejo arebut kekuwung parandhe datan wonten ingkang amadaning kekuwunging praja negari ing gendhing pitu ya kang winastan negaring Slaga Hima ya negaring Talaga Hima ya negaring Salaga Hima apanjar kula pambukaning kandha sak aratring mangke krana negaring gendhing pitu ya negaring Slaga Hima dumadi saking klub bebanjaran sinasapan daya benawi tinampi ombang samudra binang nglangun kang tanpa pagut pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala mane-mane cakrek ing pewisik samana kineping jurang corong kinepung goserong kinarsa ing peksilawat yang sarang bulung wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung raya-raya karang kitri arwe-eron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah nandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan
kang rangsang langit. Lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang pening tirtane. Iline kang pinara-para, playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinari hangileni sawah. Yang pategalaning Narakisma mokal pangunten Basantana bumi sak cengkanging sela. Sada tinambrang kang para kapipandu Bathari Slangdar Pasabinan. Yayarung misar kang pinangka Pratiwi pategalan Arinengga Palawija ingkang angrembuyuk godhon ngandhe. Ambe kowe nganti kaya manglunga wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung sadotan kuciwa jinawi. Tukulan kemawe kesarasaning diri. Dika-dika raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sang kaglering panggonan. Lamun wanci sarep surya. Samya bali maring kandhange sowang-sowang. Tatanan carane kandhang anggo Nanjing Malang labet tebih saking tindak Durjana Cudi. Samya sayek seka katya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Slaga Hima. Dene binasaken garing Slaga Hima nalika semlagya manjing maring jaman Kucana. Panjang kunjung pasir pawukira jinawi kemari Pak Kartotata Turta Raharja. Dasar guru kang gedhe puri padhang jagate dhuwur kukusita tatu kuncarane. Turta kasusuring manca praja sinenta wau. Ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari gendhing pitu. Usana pernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka. Pandhita peparab dewa wisik lamun Alendra menang ajejuluk nenggih Sang Maha Prabu Dewa Jumanten. Ya Sang Putra Prabu Janin Raja. Ya Sang Prabu Garuda Winata. Ya Sang Prabu Garba Winata. Ya Sang Prabu Candra Wimana. Nalendra gagah piteksa menang ngratoning Prabu Negari Gendhing Pitu. Prandiring mangkisine bosang janing para banjir dimanggung ketanggung. Joko Paloro ingkang samya ngambil upacaring Prabun. Banyak dalang harta walika sawunggaling. Kacumas duwi panggo kang sarma retna. Mulan Biswanur Sanjaya para putra ing Slaga Hima. Nenggiat majaning Sang Prabu Janin Raja nenggih Sang Raden Gagak Baka ya Raden Gagak Bongkol. Kasungsung piswanipun Sang Raden Podang Binawarehan mengeraken pilenggahipun Sang Raden Jangat Pinelon ya Sang Raden Jangat Pinencang. Pamungkasing Pasiban kacana pratanipun Sang Raden Dandang Minangsi. Mulan sangjaring para kawula dasih nyurupi Sang Mata Prabu Janin Raja Arsa medharing sada pangandika pramila tanggaping sasmita arsa ngangsek wisawandhe. Nalika semanten sikru purwani pangandikan Sang Prabu Dewa Jumanten dadosaken kumanggale wijining pangandika Sang Prabu Candra Wimana ingkang dereng kawedharing lisan.
Sutama Gusti sasongko asone surya Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak Puspita Ngudyono
yang pancra sarwarukma ranggeng manik nara Narawata Obro prabanyo kang su mirat kenyareng tejo laliwaran lerki laji sireng daden wimbo kekondo kadupeng marukuto mandung saparan mangambar kungas long ramyan ingkang driya ler yawang candra katawangan sumo ing das katu betan limut kapyarsaning rojin remeng driya manawung kekuwung ing yuwang wisih
beso tan ana kang kucewa raras ya jagat pangestu ngorwayahu Bathara jagat niwang suksmana mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasesaning Bathara ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengko dhisik ngerat manjaku atmajaku catur kang ndak gadang-gadang ndak domo-domo tak deng-deng kaya kendhang besok bisa nerusake marang turas keprabon negara ing Slagahima nggih atmajaku catur gagak boko podang binorean janget tinelon ya janget kinencang sartane surat majaku nggih anakku dandang minangsi aja padha kaget sawetara sirat majaku catur tak piji sowan ngadhep ana ngarsaning pun Rama ing gendhing pitu ing Slagahima gerat majaku gagak bongkol iki Rama Prabu iki nunamen pasang Kalimantabe dina bene ngladuni dumawa ing tawang tuwang linepat ing tolak manu Rama Prabu kepareng wadu kami citateng wiswanipun ingkang putra pun gagak bongkol kula nyadong dawuh ya atmajaku wajan atmajaku wong gagah wong pideksa wong jarot gagak bongkol padha kandir harja sak sowanira ngerat majaku tak piji ngadhep sowan ngersanipun Rama Kanjeng Rama iki pisranipun ingkang putra pun gagak bongkol mboten manggalangan setunggal punapa Kanjeng Rama pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pemodho paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja Kanjeng Rama Prabu Candrawimana kula ngaturaken sembah Rama Prabu iya atmajaku gagak bongkol iya siratur bekti ngresani wong tuwa banget panarimane wong tuwa gawe bombong sarta gawe marem tak jaluk kowe bisa njunjung marang drajating wong atuh aming gendhing pitu ya nggih gagak bongkol kasinggihan ora pangestu wong tuamu wae tampanana parang pangestu patuh sampun kula tampi kula pundhe nggo jimat paribe dayaning kasantosan Rama Prabu wal prayoga lungguhmu nggih atmajaku gagak bongkol sampun boten kirang prayogi jane ya suarane ngagor-agori nang nggon gor dasare atmajaku podang binorean padha kanthi harja saksuan munggir unamit masang Kalimantabe dina binu nglodeni dumawa ing tawang-tawang linepat ing tolak manu Kanjeng Rama parang wektu amiji dhateng wiswanipun Kang Putra pun podang binorean sowan wonten ngarsa patu Kanjeng Rama Prabu Janin Raja iki Kanjeng Rama Prabu dewa jumanten wonten negari Salagahima natan Kang Putra pun podang binorean ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu ya atmajaku tak tampa gawe bombong sarta banget panarimaku ora pangestuku wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi prayogakna sowanmu nggih atmajaku podang binorean sampun kados dene kirang prayogi Kanjeng Rama janget kinencang sirat majaku tak piji ngadhep ana ngersaning pun Rama padha kanthi arah harja sak sowanmu nggih janget kinencang ae berkah pamujinipun paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja Kanjeng Rama Prabu Dewa Jemanten Rama Prabu Garbawinata Nadaring putra pun janget tinelon nggih janget kinencang kapiji ngadhep sowan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa
kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping putra paduka Kanjeng Rama Prabu Garbawinata ing Kanjeng Rama Prabu Garudawinata sesembahan kula pengayoman kula ing Madyapada Rating Delahan mbah niki ya Atmajaku jangeti nolon tak tampa banget panarimangku ora pangestuning pun Rama wae tampanono dahat kalingga murda Kanjeng Rama tatanan barisane para wadya ing padha gantung sibo aja nganti kang padha saur manuk jenenging Sunadya mbabarke wigatining masewakan ana ing Prajanegara Gendhing Pitu Atmajaku jangeti nolon ya janget ki nencang menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Gendhing Pitu iki Kanjeng Rama Prabu Janin Raja baunukna niki sartane pamungkasing paseban nggih Atmajaku Dandang Minangsi padha kanthi prayoga lan kepenakna sowanmu nggonmu ngadhep ana ngarsaning pun Rama nggih Atmajaku Dandang Minangsi loro niki Kanjeng Rama Prabu paduka miji dhateng wiswanipun inggih putra pun Dandang Minangsi sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja sampun kados dene kirang prayogi pisowan kula sampun boten kirang sekeca praptanipun kang putra pun Dandang Minangsi namung dereng lansah samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pemuda paduka Kanjeng Rama Prabu ing Gendhing Pitu Rama Prabu Janin Raja ya tak tampa nggih Atmajaku banget manarimane wong tuwa tak jaluk bisuwa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuamu ya nggih i prayogatna lungguhmu sampun boten kirang sekeca Kanjeng Rama gagak bongkol wonten dawuh Kanjeng Rama mesti wae gawe kaget surat Atmajaku catur tak piji ngadhep ana ngersani wong tuamu ya nggih mesti yen tanpa ana wigati tangeh kelakone pasewakan agung gendera kapanjer dening sangjaning para kawula dasih ana ing Prajanegara ing Salagayima yen tanpa ana wigati saka ngersaning pun Rama ingkang bakal tak dawake kelawan surat Atmajaku catur mula kang saka padha satata anggonmu ngadhep pun Rama bakal medharake sabda pangandika sarta tak jaluk aja kaget yen to mengko ana peranganing pitakon ingkang bakal ndak aturake sartane bakal tak dawuhake lan surat Atmajaku catur tak suwuni supaya matur lan menehi wangsulan ngersani wong tuamu ing Gendhing Pitu iki nggih gagak bongkol wah la taala wah nuwun sewu Kanjeng Rama damel kejen rasing manahipun ingkang putra pun gagak bongkol oh sareng kula miji nampi pamijinipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Salagayima awit menapa awis-awis paduka ngawontenaken masewakan ingkang arembakipun nimbali dhateng pisanipun ingkang putra catur putra-putra ing Salagayima Kanjeng Rama nanging sakmangke paduka paring dawuh bilih badhe wonten saperanganing pitakenan so dawuh ingkang badhe kandhaaken dhateng sanipun para putra nuwun sewu saged kula namung nyadong dawuh saged kula namung mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Dewa Semanten pramila saking menika kula suwun kanthi saged Kanjeng Rama paringa dawuh ingkang putra nedya nganglungaken jangkan ilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja ing Kanjeng Rama Prabu Candrawimana Kanjeng Rama anjrah ingkang Puspitorum kasilireng samirana mrih sekar
adung ngas kandhana ong mawek raras retnaning driya Gagak Bongkol wonten dawuh Kanjeng Rama yektinipun Rama mung bakal nyuwun aturmu sarta tak jaluk wangsulanmu ya nggih sejati apa kang bakal mbok anakake sartane sira Atmajaku catur kuwi nggayuh apa teka sak mengko pun Rama nyumurupi kahanan ingkang beneh kelawan padatan sing wis kelakon ning Prajanegara Gendhing Pitu pun Rama nyumurupi kahanan ya kananing para kawula dasing kang padha sambat sebut mergo tak kira padha ngrasake ora ayem atine ora tentrem manahe Gagak Bongkol kowe sak kadangmu catur duwe gegayuhan apa nggih waduh aduh jauh Paduka Kanjeng Rama paring dawuh kados-kados menika liripun dasaripun menapa Rama Prabu aja ngapusi lho aja ngapusi pun Rama iki wong tuamu pun Rama iki sudarmamu apa ya bakal kelakon ana dosa yen mbok sandang yen to sira ora bloko ora matur apa kang sejatine Gagak Bongkol wah nggih waduh janjanipun nggih sarwa-sarwi luput sarwa-sarwi kleru sarwa-sarwi guna menawi kula badhe matur menapa wontenipun kula ajrih menawi kula pun dukane menawi kula badhe matur kasunyatan ingkang saknyatanipun kula ajrih menawi kula nampa pidendhan saking Paduka Kanjeng Rama Prabu nanging kosok wangsulipun menawi kula badhe atur dura kosok wangsulipun menawi kula badhe atur goro dhateng resanipun tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula Rama Prabu Janin Raja ing Gendhing Pitu kula ajrih menawi kula pun tundung minggat saking negaring Slagayama. Gagak Bongkol kula wonten dawuh. Pun Rama iki nalindra. Ngono. Pun Rama iki nalindra nggunakake paugeran sarta nggunakake adhedhasar sama beda. Dana dendha. Lire piye? Pun Rama ora mbedak-bedake. Senajan to kuwi wong liyandrayan. Dudu peranganing kawula Prajanegara Slagayama nanging yen to wong kuwi mau duwene labuhan tumrap keprajan bakal tak maringi ganjaran kang sakmurmat padha marang apa kang dadi lelabuhane kuwi mau kosok balene senajan to kuwi Atmajaku dhewe senajan to kuwi sedulurku dhewe senajan to mitra ruwang kawruhku dhewe nanging yen to duweni kaluputan tumrap Prajanegara Gendhing Pitu uga bakal tak maringi pidana ingkang sakmurmat malah kepara pidana pati yen to pancen dosane iki wis ora kena dipangapura meneh. Mula kang saka kuwi, sira kuwi Atmajaku ora tak bedak-bedake. Ana apa? Ning atase Nalendra Gendhing Pitu kuwi duwe Atmaja 80 cacahe nanging ingkang dadi panjer sarta ingkang dadi cagak tuwak praja negaring Slagayama kuwi mung Atmajaku sira catur Gagak Bongkol podang binorean dandang pinangsi sarta janget pinelon ya janget pinencang mula kang saka kuwi banget panarimaning pun Rama yen to sira Atmajaku Gagak Bongkol gelem sarta saguh matur apa kang dadi kasunyatan sejatine
Aduh piye iki? Pun bloko mawon Kakang Mas. Bloko piye engko nek mara-mara tes ngono ora. Kene iki kene iki tepo-tepo arep matur kok ora. Mbangane mengko malah ana lelakon ingkang ora prayoga. Sapa ingkang nandhang dosa kejaba mung awake dhewe Kakang Mas. Yo, Kanjeng Rama iki. Sewu lepat atur diagung pangaksama Kanjeng Rama. Saderengipun kula mangsul ingkang dados pitakon paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja kula badhe nyuwun dawuh. Adan kula badhe nyuwun dawuh langkung rumiyin. Wonten ugi wontene menapa ingkang dados dasaripun menapa ingkang dados dasaripun paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten babagan kula sakadang kula sekawan gadhahi gegayuhan menapa menika dasaripun menapa menika dasaripun menika menapa piye lah bocah tak sasmitane kok ora tanggap mula dimula kok mula dimula ora ananipun Rama paring dawuh mangkono kuwi merga ngene tak sawang sirat majaku gagak bongkol manjer gandira paperangan sarta uga akeh nawala penantang perang saka para raja narpati uga satriya kepara uga brahmana ingkang bakal ngayonake putri ing Slagayama ya kang minangka sekaring kedaton ya kuwi kadangmu Yat Majaku Dewi Kuntul Wilanten kuwi ingkang dadi dasar pun Rama duwe pitakonan kang kaya mangkono sejatine kowe kuwi duwe gegayuhan apa matura wah nggih lah nek ngaten rak cetha nek ngaten rak padhang kula badhe matur menika kula mboten wigih ringa-ringa mula dimula menika wontenipun kula manjer gandira paperangan menika Kanjeng Rama menawi kula matur tartentu badhe nguyai segara nanging kula tanggap ing sasmita ibarat paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja menika kagungan cangkriman nulya ingkang putra ingkang batang cangkrimanipun paduka Kanjeng Rama. Ora sah guyu gage matura. Wontenipun kula manjer gandra paperangan, kula nggelar blabar kawat kentheng waja janget kinencang mriku. Kula namung badhe ngawontenaken sayembara pinilih. Badhe ngawontenaken sayembara paperangan dumateng sinten to sakathahing para raja narpati satriya brahmana ingkang keduga sakmangke sagah ngayonaken utawi sagah ngasraken kridhanipun kang putra catur inggih pun gagak bongkol podang binorean jangat tinlontawi dandang minangsi sakmangke keduga saged amboyong kadang kula pun Yayi Dewi Retna Kuntul Wilanten. Iya. Wondene menapa ingkang dados dasaripun kula ngaturaken sayembara Rama Prabu. Mboten kateges kula menika ngiyas. Dumateng asma paduka Kanjeng Rama Prabu, mboten kateges kula menika badhe ngilani dadaripun paduka Kanjeng Rama Prabu. Nanging sinten to anak, sinten to putra ingkang mboten gadhah kekayuhan kepengin mikul dhuwur mendem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh. Kula menika namung badhe njunjung derajatipun paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Pramila kula ngaturaken sayembara menika mboten kateges kula menika badhe umuk, mboten kateges kula menika badhe sesungkaran. Nanging kula menika namung milih saha milah sinten to ingkang badhe sagah lan sinten to ingkang keduga pantes minangka jatuh kramanipun Yayi Dewi Retna Kuntul Winanten. Menawi wonten satriya ingkang estu satriya menika luhur bebutenipun. Menawi estu wonten satriya ingkang tebih saking tumindak nista, tumindak angkara, teges satriya menika ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Menika sakmangke badhe ayembu suami mbuh dhateng kuncaraning asma paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Pramila mboten wonten atur malih saking ingkang putra pun gagak bongkol kejawi kula namung badhe nyuwun malilah. Dinten sakmangke badhe kula wiwiti anggen kula badhe ngaturaken sayembara perang. Kula nampi penantang perangipun saking sakahing para raja narpati ingkang sakmangke sampun sami mapan wonten negari ing Slagayama Rama Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca
sikra ngrakit nawang sesangka nawang sangka nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangroma ing wadya ordo kurore kagiri-giri sing kebyar katale kowe ngono to wau dedemadaning Pasewakan Agung negari ing gendhing pitu ya negaring Slagayama nalika semanten dadi datanmu datanmu sik legek nganti kaya pratima golek kencana nenggih nata ing Slagayama Sang Prabu Dewa Jemanten ya Sang Prabu Janenaraja nalika semanten ndadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut jare wong ngaganten warju jaring wakeca inanga durung abang itu durung manjing dasaring bantala kasaru geger njaba pyak ngarsa tangkeping perwasiban pono amuk apa to kang dadi sarunane lembu menapa wujudipun macan ingkang bedal saking Ranggeng dede kajengking medhot saking Wandilan dede kejawi amung pisranipun serayan saking negari Ngastina nenggih pandhita saka lima sang tapa Begawan Durna kadharaken dening patih negari Ngastina nggih Sang Werkyana Patih Arya Sengguni ingkang wantun migamadaning datul praja negari ing Salagayama mancat Pancaniti pihak kang mara seboy kancana daya pihak-pihak jaluk dalan kagiat kang samya mulat budaya
laksama Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut amrek kanggat awito dedenjeng denjengan ya jagat pangestu kaya Bathara jagat nuwun mangke Sang Adi Penemban damel kejosutaning manahipun Nalindring Gendhing Pitu inggih panjenenganing sun Nalindring Slagayima teka sak mangkin janur gunung kadingaren prasasat kados dene kejugurukan wukir sari klepaning samudra madu manahipun ingkang abdi Nalindra ing Gendhing Pitu teka sak mangke nambi arawipun priyagung ingkang tuhu kula sawang ageng saha inggil ngilmunipun ageng perbawanipun nuwun mangke Penemban nuwun jawu sampun ngantos kanggep lancang ingkang abdi pun janin raja anggen kula ngacarani dumateng rawuh paduka Sang Penemban sampun ngantos kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh Penemban paduka Sang Pinandhita menika paparapipun sinten nulya sinten utawi saking pundi pertapanipun mlasak mangke kula ugi nyumurupi menika rawuhipun patih sawijining negari nuwun sewu kula sampun tau tate nyumurupi pasuryanipun nanging kula kesupen pramila Penemban panjenengan kekalih menika sinten kula aturi medhar sabda pangandika Penemban lole kena swaru gembal manyar-manyar cone dungkul wanalas dadi wana Dek nuwun sewu amit pasang kaliman tapi tinep pinangi laduni dumawang tawang-tawang tinep pina saking siku dendaning Bathara kula naknan nuwun sewu Bambang Rasing manahipun ingkang abdi tanpa pepindhan wonten samangke kula sampun kekalangan malaya mitri jagat nyibaratipun kula jagat kula hubungi sedaya wonten samangke kula keduga saged manggihaken wonten pundi dunungipun negari ing Gendhing 8 Gendhing 7 Penemban non Gendhing 7 iya mboten Gendhing 8 mboten berarti angkane 1 kemestik negari ing Gendhing 7 nggih negari Talagaima nggih negari Slagaima sinuwun Prabu Janin Raja sinuwun Prabu Garbawinata sinuwun Prabu Garudawinata nggih sinuwun Prabu Dewa Jumanten sinuwun Prabu Candrawimana nuwun sewu teka sampun pirsa dhateng ingkang abdi kamangka kula menika namung Nalindra alit negari kuling Slagaima menika ugi namung negari alit mboten jembar kukupanipun sing ngomong sinten nek mboten jembar kula menika ngantos kami tenggengen lho sinuwun kami tenggengen iki apa Kang kami tenggengen iki gumun setahun jengleng serenjeng
Kula nyumurupi kawonten wonten praja negari Slagaya menika. Oh, negari kula kalah. Pertapan kula kawon. Iki estu ingkang dados pangkat Paduka Sinuhun Prabu Janin Raja. Bilih negari Slagaya menika mboten pati jembar kukupanipun. Nanging sinaosa mboten jembar kukupanipun, sing mboten jembar niku malah damel sing seming manah. Ngaten. Teges sinaosa negarinipun mboten jembar. Ning kawulane sami Masinamadan daya dinayan. Sawiji mapan jating jejipan kang wiji temamau manunggaling cipta rasa karsa lan karyane. Ah, nika badhe nuwuhaken negari ingkang tentrem, nuwuhaken negari ingkang jenjem, nuwuhaken negari ingkang ayem. Allahumma amin. Iya. Ngaturaken panuwun kang tanpa pindhan penemban. Ya anu nggih. Lajeng nuwun sewu pitakon kula sampun ngantos kinten kula tumambuh awit nembe saweg sepisan menika kula wanuh dumateng Paduka Sang Pinandita. Paduka menika pandita saking pundi? Lan sinten peparapipun? Oh, nggih. Sadèrèngipun menawi sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi. Nuwun sewu Depate. Apa Kakang Duna? Ketok aku kurang kondang. Lho. Kurang kondang mripun ta? Ana Kakang Duna iki cetha pendhita kondang manyar-manyar kok iki urung tepung iki. Mboten napa-napa jagat iki mung sak jembare gedhong kelar. Oh, mbok menawa pancen Sinuhun Prabu Janin Raja dereng pirsa karo sampeyan. Pun matur napa wontene mawon Kakang Durna. Nggih. Kula menika wingking saking pertapan Sukalima sinipun. Wingking saking pertapan Sukalima wonten peparap kula pun Begawan Durna inggih Kumbayana. Paduka menika ingkang peparap Begawan Durna. Inggih sang penemban Kumbayana. Inggih sang Resi Baratwaja putra. Inggih. Matmajanipun Sinuhun Prabu Baratwaja ing negari ngatas angin. Nggih. Kasihan. Nah, pirsa kalian kula. Nggih, mangertosi. Kula menika pendhita ingkang sampun kondang manyar-manyar lho, nggih. Nggih. Pendhita ingkang sampun kondang manyar-manyar. Nuwun sewu kondang manyar-manyar menika tegesipun. Lho. Pendhita ingkang sampun kondang kawegikanipun, sapa ta sing ora ngerti karo Begawan Durna? Durna niku gurune wong perang. Wong perang niku meguru teng pertapane Durna, teng pertapan Sukalima. Inggih. Iku cetha. Dina Senin bocah dilebokke teng pertapan kula, pawiyatan kula, Rebo pun dadi wong digdaya. Pun iso ambles bumi. Pun iso ngamblesi bumi. Pun gadhahi guna kasantikan guna kaprawiraan sijapa mantra, jaya kawijalan sapanunggalipun. Menika kula menika pandhita ingkang kondang manyar-manyar. Nuwun sewu penemban. Kados pundi? Menawi wonten negaring Slagaya mriki Paduka Sang Penemban Durna menika sesebutanipun sanes pendhita ingkang kondang monyor-monyor nanging pandhita ingkang kondang wantun kalian tiyang sepuhipun Mudyara. Lho, wantun kanthi sepuhipun ngemuti lelampan Paduka inggih nalika tasih Bambang Kumbayana ingkang pun tundung kesah saking negari ngatas angin krana Paduka badhe suwita dhateng salah satunggiling nalindra. Menika ingkang dadosaken kondanging panjenengan menika mboten pendhita ingkang kondang kadigdayane, mboten pendhita ingkang kondang kawegikane nanging kondang eleke. Menika nuwun sewu lho, Ya wis. Kok putus asa piye to iki kula. Ora kalih putus asa mboten napa-napa. Mbok menawi mboten napa-napa lho, nggih, mboten napa-napa. Nggih, mboten nuwun sewu. Mboten kateges kula ngias, mboten kateges kula ngilani dadanipun Sang Penemban Durna babar pisan mboten. Nanging para kawula mriki samya nyebutaken kados mekaten. Nggih. Lah menawi ingkang wingking menika sinten? Nuwun sewu, Sinuhun Prabu Janin Raja. Arkyana Patih. Mbok bilih sudi mestani dhateng kula pun patih negari Ngastina. Kula pidhaleming plasa Jenar. Kula pun patih Harya Sengkuni inggih Harya Suman. Lah menika. Kula badhe nyebut asmanipun kula kesupen. Nah menika to Patih Sengkuni. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun. Menawi Sang Begawan Durna kala wau kondang pandhita ingkang awon pakartinipun wonten mriki. Menawi Patih Sengkuni menika kondang saenipun lan kondang kesaenanipun. Mudyara. Kondang apikku Kang. Kae. Arep kondang apik, arep kondang elek. Nanging wonten cacatipun Patih Sengkuni. Napa cacate napa? Tautate miloro. Tautate damel
goreh manahipun Sang Raden Gandamana nawit nyedani dhateng garwanipun Sang Raden Gandamana. Karo ora kowe. Kondang mateni bojone wong. Mbok yo maneh iki direbut-rebut wae nek sampeyan seneng ki Dipate. Ah ora. Aku lagi meng nuhani tembung sesideman, tembang sesideman iki, Kang. Napa? Luwih becik patenana. Aku lho pateni tenan. Ngawur ora sampean ki ora. Mboten napa-napa sinuwun ternyata sedaya menika sinten ingkang ngondhangaken kula awon inggih menika pun kajenge mawon. Apik napa eleke sengguni, bener apa lupute patrap kula menika namung gumantung sinten ingkang mas paosaken, namung gumantung sinten ingkang sanjang, namung gumanten sinten ingkang ngendikan. Pun Kakang Denegek matur napa wigatine. Iya jagat pangestungkara. Atmajaku nggih gagak bongkol, wonten dawuh. Padha tatanen barisane para wadyabala kae tak rungokake tak pidhangake kok padha saur manuk. Dumeh ana priyaga ingkang rawuh mrene padha tatanan supayane aja nungking padha nganti saur manuk. Ngisaken dawuh Kanjeng Rama, ngisaken dawuh. Nuwun sewu Nemban. Penemban Durning Sukalima. Oh, kula wonten dawuh sinuwun. Sewu lepat aturipun ingkang abdi inggih panjenenganing Sun Nalendra ing gending 7 diagung pangaksama. Krana kula lancang kumawantun amiji dhateng rawuh paduka. Ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhik sakembaran agengipun utusan Nayaka utawi Cantrik Manguyu jejonggo saking Pertapan Sukalima. Wondene sak mangke malah paduka rawuh wonten Praja Negaring Salagaima sareng kalawan Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni. Sejati wonten wigatos menapa sajak semunipun gembol wigati. Penembahan. Oleh kena swaru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana. Nuwun sewu sinuwun. Ih. Penembahan duna kados pundi? Menawi kula pun keparengaken radi majeng radi nyaket anggen kula sowan kula ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan. Jernyanto sowan kula menika badhe ngemu wigatos ingkang kedah saha kudu kula aturaken wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Janin Raja inggih wonten kersanipun Sinuwun Prabu Dewa Jumanten Nalendra ing gending 7 inggih Nalendra ing Slagaima mekaten. Inggih Penemban. Kasraku macelu manahipun ingkang abdi pun Begawan Durna. Oh, sowan kula sakmangke mboten saking pikajengan kula piyambak lho nggih, sowan kula sakmangke mboten saking karepanipun ingkang Bapak ing Sukalima pribadi babar pisan mboten nanging sowan kula menika pun utus dening Nalendra Ngastina. Inggih anak kula Ngastina inggih Sinuwun Prabu Jaka Pitana inggih anak Prabu Duryudana. Oh. Paduka kadhawuhan saha pun utus dinuta minangka serayan saking negari Ngastina. Sarayanipun Gusti kula Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana mekaten. Iya. Wandene menapa ingkang dados wigatosipun? Oh, nuwun sewu. Lepat atur kula diagung mangek sami atur kula mboten badhe kula kelongi, atur kula mboten badhe kula imbuhi. Kula mung minangka lidah sinambung saking anak Prabu Jaka Pitana inggih saking anak Prabu Duryudana. Bila samangke nimbali dhateng wiswanipun ingkang Bapak ing Sukalima kinen sawan wonten Praja Negari Ngastina wigatosipun kula kinen ngeyem-yemi, kula kinen ngreripih manahipun putu kula ing Saroja Binangun. Nggih putu kula pun Saroja Kusuma, nggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Ingkang kados dene tiyang ingkang kedanan. Nuwun sewu. Raden Lesmana Mandrakumara menika putra negari Ngastina. Kasihan mekaten. Teka kados dene tiyang ingkang kedanan menika liripun kados pundi? Nuwun sewu nggih, nuwun sewu Sinuwun Prabu Dewa Jumanten. Mbok menawi paduka dereng pirsa dhateng kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Menawi paduka dereng pirsa dhateng kawontenanipun putu kula pun Saroja Kusuma. Mesakaken sanget. Pati aku arep mulih wae ora usudu tunggone kok ora. Kuwi iki gareng senengane ora. Gareng ya? Gareng ora. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara nggih anggenipun gadhahi nasib sebel sial. Nasib sebel sialipun. Piyambakipun menika sampun marambah makaping-kaping badhe mengku suwijining wanita minangka
Kadalu krama pun wengku garwa dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara marambah makaping-kaping gagar wigar dhateng antuk karya. Oh, kula menika ngantos bingung. Wedokan kana kene pun gayuh dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara babar pisan mesti kemawon kawon kalian tiang kakung sanes. Direbut kalian tiang kakung sanes. Menika sampun marambah makaping-kaping. Ngemuti lelakon nalika putu kula pun Lesmana Mandrakumara gandrung kalian mergiwa kawan kalian Gatotkaca nalika piyambakipun gandrung kalian Nalawati anakipun Nala Gareng kawan kalian majanipun Petruk Kanthok Bolong pun Lengkong Kusuma gara-gara tek dung sike tek dung sike menika menapa tengek ngaten mesaken kawontenanipun putu kula Lesmana Mandrakumara nalika kayungyon marang swijining putri saking negari ing Selamirah atmajanipun Prabu Selamerta. Kleru ra Sela Blekiti kok sing Sela Blekiti sing bener. Pun Dewi Asmarawati mriku kawon kalian Pragiling Pandhawa inggih menika pun Raden Sedewa. Mesake kathah mboten namung menika. Mboten namung menika peranganing wanita inggih badhe pun kukup dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara tumuli samangke gagar wigartan antuk karya. Aku piyambakipun menika badhe ngarah sindan kemawon kangelan rekaos nggih. Rekoso ngarah sindan kawon kalian kancanipun piyambak. Putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika. Mesake kula niku pun bocahe pelo. Namongan ra setha. Kula mesake saestu kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara mriku mesake saestu. Inggih. Lajeng gersanipun kados pundi? Lah. Menapa tenging dados sababipun kula sumantur sanipun paduka anak Prabu Janin Raja iki anak Prabu Dewa Jumanten wonten negari yang gending pitu inggih negari Slagama menika awit nuwun sewu putu kula Lesmana Mandrakumara menika pikantuk sasmita saking para dewa pikantuk wangsit saking para Jawata ingkang awujud pasumpenan wonten ing pasumpenanipun putu kula Lesmana Mandrakumara menika dheweke diladeni kalian putra-putri paduka ingkang asesilih pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Lah menika sepisan kula badhe nanjaken menapa estu paduka menika enggak kagungan putra ingkang asesilih pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Iya penemban estu kula nggadahi putra putri kula ingkang nedeng dungkap dewasa inggih ingkang asesilih atmaja kula pun Retna Kuntul Wilanten. Lole kena swaru gembal manyar-manyar Depate kula Kakang Durna. Cocok karo ngimpine putu kula Lesmana Mandrakumara cocok Depate. Cocok Kakang Durna. Nggih. Ya nggih gek ditumbas. Hus. Iki ora perkara kaya ngono ora. Cocok tegese padha. Nggih. Putu kula Lesmana Mandrakumara Lesmana Saroja Kusuma niku ngimpekke Dewi Kuntul Wilanten. Nggih. Lah sak menika kula tanjake kersanipun Sunan Prabu Dewa Jumanten menika kok estu panjenenganipun kagungan putra ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten menika. Nuwun sewu. Putu kula pun Saroja Kusuma menika nggih, putu kula pun Lesmana menika. Ngimpi pun ladosi dening putri paduka ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten kejawi menika dewa ugi paring wisik dhumateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Menawi Saroja Kusuma kasembadan gayuh lan kasembadan inggih menika mbayang putring Slagama ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Para sata Kurawa minggahipun kawontenan wonten Praja Negari Ngastina badhe tentrem kawontenanipun, badhe tentrem kahananipun, badhe tentrem gesangipun. Awit menapa kula matur mekaten? Miturut sasmitanipun putu kula Lesmana Mandrakumara ingkang sampun dipun tampi saking kersanipun para dewa. Putra paduka inggih menika pun Dewi Kuntul Wilanten menika minangka pengawaking kanugrahaning dewa ingkang badhe tumedhak inggih minangka pepancening wahyu katentreman mekaten nggih. Pramila samangke kraya-raya swanipun ingkang bapa ing sekalima Swantrenasa paduka anak Prabu Dewa Jumanten inggih anak Prabu Janin Raja. Kula namung badhe ngebun-bun rencangan secawas wonten swan kula menika namung badhe ngemis dhumateng putra putri paduka inggih menika pun Retna Dewi Kuntul Wilanten. Badhe kula boyong wonten negari Ngastina kula dawuhaken dhateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Menawi pun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih, ternyata paduka sampun saged lan kestu saha sagah mitulungi dhateng
Kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandraku maranggenipun gadhahi sebel sial. Menawi samangke kesempatan paduka maringaken ingkang putra pun Dewi Kuntul Wilanten, teges sebel sialipun putu kula pun Lesmana Mandraku marang mrika, oh badhe tetel, badhe oncat saking ngaripun putu kula pun Lesmana Mandraku marang. Nanging kasawangsipun menawi mboten pun maringaken ingkang putra pun Dewi Retna Kuntul Wilanten, oh kula nyuwun katerangan ingkang gumathok. Sinuwun. Ya jagat pangestu warayah Bathara jagat Penembahan. Kula wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula mboten gadhahi wewenang baper kawis anak kula pun Kuntul Wilanten. Lho. Paduka menika rak tiyang sepuhipun to? Paduka menika rak sudarmanipun. Iya. Nanging nuwun sewu. Sagendakan menika ingkang gadhahi wewenang tumrap anak kula pun Kuntul Wilanten menika inggih kadang-kadangipun anak kula pun Kuntul Wilanten piyambak. Sinten? Nuwun sewu menika ingkang sowan lenggah wonten sak wingking paduka. Menika anak kula pun Gagak Bongkol ingkang gadhahi wewenang tumrap kadangipun inggih menika pun anak kula Kuntul Wilanten. Menawi sak mangke paduka badhe amboyongi dhateng anak kula wadon badhe kaudhapaken dening kalian Sang Raden Lesmana Mandrakumara. Lah kula aturi nyuwun malilahipun anak kula pun Gagak Bongkol. Lole kentos waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana Dek. Dewati Arya Sengkuni, Kula Kakang Durna. jebul wong cengengesan teng mburine sampeyan niku wauke putra Narpati to. Lah nggih. Kula kira nek Prawoto. Prawoto sinten? Patih Mandura. Praguta. Oh, Praguta. Prawoto lah. Praguta. Praguta lah. Lha nuwun sewu menapa kula pun parengaken sak pejagongan putra pun Raden sinten? Gagak Bongkol. Pun Raden Gagak Bongkol. Gagak Bongkol. Wonten dawuh Rama Prabu. Mara maju nggih. Meneng wangsulan kersaning Sang Tapa Begawan Durna. Atmajaku Gagak Bongkol. Ngisaken dawuh Rama Prabu. Kang Kati Sudama Gusti sasangga kasongan surya Prabanya sumungsung kiswayah ruming sari Nuwun sewu Rama Prabu. Paripaksa kula mengkaraken mlenggah paduka Kanjeng Rama Prabu jane Naraja ing Slaga Ima. Ya ora dadi ngopo. Jernyatane kabeh kuwi mau ana wigatine. Satana dasare. Saiki gandeng sira Atmajaku Gagak Bongkol wis ngadepi lan sak pejagong adu arep kelawan Sang Tapa Begawan Durna. Tak jaluk meneh ana wangsulan, nanging nggonmu meneh wangsulan kudu mawi pernatan lho nggih. Jernyatane ngeling-eling mbok adepi kuwi priyagung kuwi nujung negara Ngastina. Ngisaken dawuh Begawan Durna. Lho engko sike apa kowe ngaran Raden Gagak Bongkol? Mangap kaya gua langsir. Yo aku iki Raden Gagak Bongkol Atmaja pambayuning Rama Prabu Dewa Jumanten. Begawan Durna. Apa? Miturut kabar sing tak tampa munggo aturmu kowe mau bakal ngayonake sartane bakal nglamar marang adhiku si Kuntul Wilanten. Yo apa ora? Oh, Gagak Bongkol ya. Yekti pancen kuwi sing dadi setyane Begawan Durna anane aku prapta mrene iki bakal mboyong kan kadangmu wanita yang ngaran ya sesilih Dewi Kuntul Wilanten. Saiki tak omongi ya. Saiki tak matur karo kowe. Kena ngapa to sababe Kanjeng Rama Prabu jane Naraja paring dawuh karo aku ingkang kinen mangsuli marang apa sing dadi panjalukmu mergo ngene. Telung candra kapungkur aku manjer gendera peperangan aku mbabar blabar kawat kendheng waja janget sinencang
Ingkang ora ana liya wigati aku nganakke sayembara perang. Ya sayembara pinilih. Wonten apa kang dadi wigatine aku nganakke sayembara aku sak kadang kepengin junjung marang derajate wong atu aku Sinuhun Prabu Dewa Jumanten ya Sinuhun Prabu Janinraja. Banjur kowe dlangap-dlangap ucapmu kowe matur kepengin ngayonake putring Slagayama adikku Retna Kundul Wilanten. Ora gampang Begawan Durna, ora gampang. Ora gampang kowe ngucap kaya ngono. Merga ana syarat-syarane yen to kowe kudu bakal ngukup sartane kowe kudu bakal mboyong kan kadangku si Retna Kundul Wilanten. Lole tegesana pepanggile, tegesana rerubane nggonku kudu mboyong kan kadangmu Dewi Kundul Wilanten. Yo, dasar kepala nyata. Banjur apa sing dadi kekudangane kadangmu Dewi Retna Kundul Wilanten? Gagak bongkol. Oh, dudu kok kekudangane Retna Kundul Wilanten dudu nanging kekudanganku sak kadang catur. Aku Gagak Bongkol. Adikku Podang Binorean, adikku Janget Cinencang, sarta adikku Dandang Minangsing yang duweni kekudangan. Sapa wae raja Narpati gedene pendhita Brahmana ingkang keduka bisa ngasorake kridaku sak kadang catur. Ya ingkang menang ya kuwi ingkang menang ngukup sartane kuwi ingkang menang boyong marang kadangku Retna Kundul Wilanten Begawan Durna. Suaru kimpal manyar-manyar juk neng dungkul wana alasati wana Dik. Rapati duka mana Gagak Bongkol, Gagak Bongkol. Ning atase ngarep ramban-ramban katresnan ning atase ngarep bangun Bale Wisma. Kok dadak nggunakake syarat serana kekerasan kuwi lho. Wah, apa luput kira-kira yen aku ndane patrap sing kaya ngono? Ternyatane aku sak kadang nggonku nganake sayembara. Iki mung bakal sira kinarya serana njunjung marang derajate wong atuwaku Rama Prabu Janinraja. Ora iso, ora iso. Begawan Durna ora nrimake yen to kowe nganake sayembara, kowe sak kadang nganyake sayembara. Ora iso, aku ora saguh melu sayembaramu, aku ora saguh mumpu sayembaramu. Iso ora iso, gelem ora gelem kowe kudu maringake atmajamu utawa kadangmu kang sesilih Dewi Kundul Wilanten kudu mbok pasrahke nang kersane Begawan Durna. Wah, rusak acak-acak dosa ngupaya kanca kowe ya. Begawan Durna. Aja anggap aku wong slengekan kaya ngene iki terus wedi karo kowe. Aku weruh praptamu mrene kuwi nggawa Kurawa 100. Aja kowe ijen Kurawa 100 kerubuten Gagak Bongkol ijen aku ora bakal irip. Oh, menungsa ora tatanan. Ayo, ayo. Kana iki wis deder ngono iki gek sampean metu njaba ndlandeng gamelane muni minggat. Kesuwen ora. Wis kana. Nah, minggat kana, minggat. Mengrusui wong arep rembukan ora. Cara tantangan iki diplomasi niki men kecekel sik ora. Kesusu ora. Karep kula niku Kang. Ngringkes wektu. Mesake sindene pun ketwawawan. Ora kae. Sing akan mengawan ya dipajang ki ya sapa? Mengawan-awan ruwatan ki ora ana limbukan ora ana gara-gara. Sindane do pupuran do macak barang ora. Jane mengawan ki gawane dalange wae wis ora sangu. Ngirit bayaran. Ayo. Kowe kelakon boyong kadangku Yayi Dewi Retna Kundul Wilanten nek iso ngasorke kridaku sak kadang. Apa ya bakal kelakon ana perang gedhe ning negara Slagayama. Ayo, dudu nang kene papan ning neter kanthi dayan. Kurawa 100 tak tantang Brawandu. Oh. Oh.
Ya jagat pangestu para ayahu Bathara jagat. Walah ora pati nduga mono. Yen to bakal ndadake pasulayan kang kaya mangke ning Ger Gagak Bongkol. Wah, ya jauh. Sampun ngantos kuwatir Rama Prabu. Sampun ngantos kuwatos salebeting manah paduka Kanjeng Rama Prabu Janendaraja. Jenyatanipun ngen kula ngawontenaken sayembara menika kula namung badhe anjurung dhateng kawibahan paduka Kanjeng Rama Prabu Janendaraja. Menawi perkawis para sata kula ingkang badhe angajoni sayembara menika. Kula kinten kula sak kadang catur. Sampun ngantos kok kula sak kadang sekawan. Kula piyambak kemawon kula kinten sagah ngunduraken para sata Kurawa. Iya. Lan kula kinten sak mangke mboten pati-pati para sata Kurawa badhe kasembatan ngasuraken kridhanipun Kang Putra sekawan Rama Prabu sampun ngantos was kuwatir salebeting manah. Iya. Yen mangkono pun Rama ora arep menggalih ingkang akeh-akeh bab perkara anggonmu nganake sayembara iki. Ya mung titip uling wae. Aja nganti mengko ana lelakon kananing para kawula ingkang ora mangerteni kencang kimpun ngelakon pojok plereting kanan tumuli kasemyok ing aradan merga anane patrapmu sak kadang nggonmu nganake sayembara. Beres. Nah wong perkawis menika mawon gampil perkawis kecil menika. Kula trimasraken dhateng kula Rama Prabu. Ya. Yen mangkono malah sisandene ndak anggep wis purna jejibaning pasewakan bubarno kang padha sibuk jeneng ingsun nedya kundur kedaton Atmajaku Gagak Bongkol. Nggih. Nek ngesraken dawuh kemarang nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Atmajaku Gagak Bongkol. Purna gati ning mananggilan. Arsa sangwata kundur ngedaton jeluk saking damar nyuluk nabit gambaran gading. Kadharaken sangjaning para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro langkung samyong kampil upacara keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosang Sri Naranata. Lamun kadul saking katebian yen Cinandra yayah Jawata kairing widodara widodari